Biasane tuku sak porsi lah, saiki malah setengah porsi. Halo halo rek, assalamualaikum. Loh, kok malah ngurangi sih iki ra ditukune? Bocil-bocil iki lho, biasane tuku mie jontor sak porsi, kok malah dadi setengah porsi. Ono apa sih? Ono apa? Rasane berubah apa tambah piye iki? Sik, ojo keburu emosi. Tenang, santai. Lek takone karo emosi, engko malah sing tuku ngalih kabeh. Kan tambah gawat lek koyo ngono, piye? Oke, sik tak sabari yo rek yo. Hai, para bocil-bocil, jane apa oto? Kue-kue kok tukune setengah porsi? Gak popo Mbak Elok, gak popo. Rasanya tetep enak kok. Cuman aku ki lagi wareg banget. Timbangane kok gak entek, kan mubadir. Wis aku tuku separuh wae, kan gak masalah toh. Gak popo kan Mbak Elok? Oh, dadi ngono. Oke, gak popo. Tapi sesuk tukune sak porsi lo yo. Jan ngene iki piye? Bakule mekso-mekso kan karepe sing tuku yo. Tapi saiki lek dipikir maneh, misale rasane berubah, arek-arek iki kan gak mungkin yo tukuan nang kene. Buktine yo sik tuku masih yo setengah porsi. Alasane yo sik masuk akal wareg soalnya yo anjene tas mari buka kan rek. Terus pisan kan mulai awal jajananku iki anjene jajanan sing murah meriah yo. Awal-awalane mie jontor aku yo jualnya anjene 3.000 nggawe gelas koyo ngene. Soalnya kan sing tuku bocil-bocil. Kok saiki enek sing tuku setengah porsi nggawe gelas ngene, kaget piye sih? Anjene bakule ae sing ra genah. Tapi yo rek yo alhamdulillah sak marine bocil-bocil iki tuku setengah porsi lah, akeh sing tuku kok sak porsi-porsi. Jene wis nggawa rezeki kok bocil-bocil iki. Iki sampai aku ditulungi Pak suami loh. Ale ngawasi aku ngesakno jerene bingung dhewe ya. Yo monggo-monggo sing durung nyobai mie jontor nang warungku teko ya. Oke, sampai kene sik videoku. Tunggu videoku selanjutnya. Bye bye.